pesi krohan oto baris nyawici kumolong dampyak dampyak kumregut lampahi bi narung rapyak watakan gade ku melar ngebegi sorai kumuro. Ayo, hey, ah.
Bye.
sutra manca warna mangan ten beksa oket pati sesetia. Thank you.
kamu cahayu tak tunggu-tunggu ora liam mong seliramu rindu wangi tadi penku wani sumpah opo jalomu cahayu aja guyu-guyu lali anak lali bejat
Ayo. Thank you.
Pripun Pak Pur? Apik tenan. Wah, iya. Iki mau kudune damkar Pak Pur. Iya. Niki wah meh dadi insiden niki wong. Nggih matur nuwun sanget. Sugeng rawuh sedaya para rawuh kagumah putri kang kinurmatan, lagu-lagung kanca-kanca. Bapak Ibu VIP matur nuwun sanget ingkang sampun pareng legah nyawiji kalian. Kenyo Mayangkara. Menika saking Turangga Kendali Putra, menika saking Surabaya ya, Mas. Surabaya ini putih mas? Padang? Wah ngerti ini. Oh Surabaya Barat. Yeh matur nuwun sangat nih konco-konco saking Surabaya nih pak. Cedakku. Weh kok cedaknya jenungan beripun jalan gampeng kok. Oh Surabaya. Surabayan. Harga mulia setayu batur. Yeh. Ini kan biasanya piye mas. Nek cara Surabaya piye. Beripun. Serampat. Oh nggih. Nggih, piye, Mbak? Nggih, ra apa-apa. Eh, kae ngopoke Mas Agung ya? Nggih. Oke, nuwun sewu dumateng Bapak Ibu ingkang wonten ing inggil panggung menika namung mligi khusus kagem tamu undangan nggih Bapak Ibu. Nuwun sewu ingkang mboten mawi undangan kula suwun mandhap matur nuwun. Panggungnya miring. Nggih, panggungipun miring. Wah, menika kanca-kanca tamu VIP teman-teman saking Sanggar Kenya Mayangkara ingkang sampun kepareng nyengkuyung Pak Bur. Nggih, monggo. Nggih, semoga Mas Edi. Nggih, monggo Mas Edi. Tuh, sanes Mas Edi tuh. Lho, Mas Sinten, nuwun sewu, kenalan rumiyin. Mas Novan. Mas Novan, bukan Mas Edi. Menika sinten Mas, nuwun sewu. Mas Damar, nggih. Menika anggon aku Damar iki mancung. Mas Sigit, matur nuwun. Ah, niku setunggal mlek. Niki saking Surabaya kok ijo-ijo. Wah, jane disawang, elok tenan subur makmur tenan. Nggih, monggo Mas. Thank you.
Thank you.
Turangga Kendali Putra Surabaya, boleh minta tepuk tangan yang meriah untuk rekan-rekan dari Surabaya. Terima kasih sekali Mas Novan, Mas Damar, istimewa. Jangan pulang dulu ya Mas.